Seratani sunno sawiji maka kisun tinakenan dening setan lewi akeh pangkat kang lan satengahing setan sami sareju samyanu tunggang setengah lumaku lan padang gawa senjata lawan pada rupane amemedeni sawane anggigila lan kabeh iku arep mateni ing manirasun balang lan arubing genine ambesone pun mamadani tumbak lan samsir angin suntan obadatan adri isun mangkan uliana suara saking sejroning batin isun paribadi mangkana ingin suara ngadegannya Siratul Qadir sakoeng setani kasadaya baka isun satune anatafakan isun maring sira kalawan maning sun kuatakan sira sing pitulung isun baka sabusing mangkana isun datang anak ang rasane wadi insaka maka syakain setan sumburani pada Melayu ngiringanan ustan ketinggal sakabeh makan akan rauh setan siji amamadani pangucape mangkana anundung maring isun
Abdul Qadir lunga saking kene yen siratan lunga yakti